elok ya. Niki mengke enten kanca-kanca Linmas ingkang badhe makili nderek nembang. Cocok. Niki hampir mirip kalih kula, Mas Tri Garangan. Oh, nggih. Monggo Mas Tri. Mangga lho. Ah iki garangane Mas. Oh, alah. Wes, kaya nom-nom aku sikile ditum. Oh. Potonge bois. Nggih. Hale Mas Tri. Garangan Irambois Rapayu ya Mas. Wes sekali-kali ndagel nganggo kostum hansip ngono kuwi to, Jo. Nek pas goro-goro ngono. Sudah saya siapkan. Assalamualaikum Mas Sigit. Waalaikumsalam Mas Tri. Pripun kabaripun Campursari ini mun nggih lancar. Alhamdulillah nggih Bapak. Alhamdulillah rapatya nggih Mas nggih. Rapatya sedih, rapatya dipikir, sing penting seger waras. Nggih. Badhe nembang lagu menapa Kang Mas? Niki nyuwun samboyoan nggih Bapak. Saged. Oh, insyaallah. Soale kula asli Ponorogo niki. Oh, Ponorogone pundi? Sawu Gunung Bapak. Oh, Mriko Slaung. Nggih. Oh, nggih. Sumarata maju sithik terus belok kanan rono kaya Slaung. Senes Bapak. Njetis belok ngiri jurusan Trenggalek. Nek kula bidal keng Wonogiri liwat Sumarata riyen. Oh, nggih. Saking Kilen nggih. Nggih, keng Kilen. Nggih. nek keng Mekah ngetan. Lagune napa? Lali janjine Bapak nggih. Oh, lali janjine. Siap. Sambean nggih, Mas nggih. Nggih, mungkin joget lho nggih. Nggih. Wah, iki juga Sekedhik-sekedhik ya Bapak. Kali di MC ini jenengan piyambak. Nun. Linmas joget ya kaya helikopter. Nggih. Ayo, coba lali janjine. Cocok. Dados. Ayo. Kersane mboten ngantuk nih. Joget coba. Ayo. Sing bagian instrumen ae Mas Agus. Kamu lu bobong karena sing keliru. Mbah nuwun. Iya. Ngapunten lho iki bobong nggih. Nggih, Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Linmas luar biasa ada yang uri-uri budaya nggih. Ini biasanya nge-MC Campursari napa ndang ngerti? Mboten ati. Oh, ora nate, tapi nek khotib jemuan biasa nggih. Nggih. Luar biasa nggih. Sembah nuwun nggih. Alah mboten usah pun aman. Anu iki barodol karak niku wae. Alah jenengan niku kok malah aku ngenes-nesi aku. Aku Mboten usah Mas, mboten usah. Alah mboten usah. Alah. Mok tampani, Jo. Wong kula dipaksa. Ngene iki bola dhewe jane. Nggih, Matur nuwun. Nggih, lah liyane ajeng napa? Ajeng nambahi. Ora. Ya nambahi lagu sembah nuwun. Ora nggih sembah nuwun, monggo wis salah janjine. Nggih. Matur nuwun. Lah kok yo. Kowe kok yo duwite mok tampani barangnya apa? Lah kula dipaksa. Susah. Ngene iki yo marai apa liya-liyane mbok ndang kaki. Kuwi jatahe kampret berarti. Mbak Probor ini. Nggih, wah iya iki jeh melek. Dina lek. Lako boleh. Mbak Probor ini iki. Nggih, Om. Siap. Nyen ngapunten nggih, kanca-kanca Cangkran Irat nggih ngeten iki do gedhobiakan ngeten iki. Kula seneng malahan. Sapa ngerti sok tekan Surabaya barang. Nggih, Mampir nggih daleme Mbak Probor. Pinara, amin ya Allah. Biyen meh kuliah teng Surabaya tapi mboten sida. Kula pun daftar tapi mboten sida. Ten pundi, Om? Walah teng mriku tapi Universitasnya Angil jenenge, Nduk. Universitasnya Angil. Uniboyo. Oh, nggih. Terus akhirnya kok boten meh teng sias. ITS. Oh.
Mboten sios. Mboten sios lah jarine dosene nanti Pak Sigit bisa masuk sebulan sekali bareng anu kok terus ya paling enggak minimal seminggu 3 kali terus aku mundur. Timbang awakku lara wirawiri Rembang Surabaya Rembang Surabaya. Nggih bener. Ten UT napa Om? Mboten kampus tenanan. Nggih terai wegah mikir dadi mundur. Nggih. Ya lah apa, sing penting kan duwe ijazah S1. Dah. Upama aku nyalon caleg ya rada pantes. Kowe iki Pantes, ijazahmu SD kok nekat melu rapat. Wong kula mlebu kan jane bagian cleaning service lho kok melok kon rapat ning. Aku iki kisah nyata bare diceritani aku iso guyu jukel-jukel dopo Lho, asli nggih Om, asli. asli. Asli no, beliau-beliau itu tidak percaya kalau saya itu tidak sekolah, tapi itu fakta. Saya tidak malu mengakui bahwa saya tidak sekolah. Napa-napa. Tapi pun dipercaya Wong gitu biyen kesini no ekonomi niki lemah, dadi sing penting urip sekolah nomor mbah pokoke wong biyen. Nggih. Aku ki yo gak sekolah, ini ki yo gak sekolah, wong loro kulino golek kicing lho ning kali ngene. Iya, kita sama-sama gak sekolah kok. Alah. Cuma ana kancane Padha gak terus sekolahe ngomong. dadi cinta-cintanan. Mboten masalah, sekolah mboten sekolah, ceritane wis seje-seje gitu Pak De. Alhamdulillah. Sing penting diparingi sehat. Amin, amin. Nggih, pun. Titip Mas Julang niku Mbak Probo. Nggih, Om. Suwan-suwanci kok keteke golek kanca ning Surabaya mang telepon niku budal dhewe niku. Wong Bocah niki entengan. Wong kula mayang angger kira-kira ana bintang tamune tak Sherlock ya teko. Sherlock kuwi teko. Kadang Oh, dagelan neko. gak dagelan Sherlock lah. Dagelan Sherlock. Nggih, mengke bae sawaya-waya ten Surabaya lho Pak De, jenengan kudu siap taune nggih. Mbah tawar barang kaya aku gelem. Nggih, gampang niku, perkara gampang. Kanten di Sherlock to? Nggih karo Sherlock. Mun badhe nembang napa nderek Mbak Probo? Oh nggih, cobi slendro Pak De. Slendro Pak Pit, Pak Pitaya. Ning nong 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 nong. Nggih, kula paringi dendang gula cengkok Mojopahit. Wah, iki aku Golekno gula aja, engko nek pahit banget lah tak. kula anggere Mojopahit iku kudu tak was. Mojopahit. Mojopahitan. Oh, masa nggih. Nggih, kan anu nih. Original berarti iki dandang gula lawas banget iki Mojopahit. Nggih. Penasaran kula lah. Sing tak goleki ya ngene iki. Dandang gula Mojopahit. Cobi kae tes napa? Dendang gula napa Asmarandono mengki kula WA Om. Oh nggih, iku kula Sing bener golekane. nggih. Nduk nek ra ketemu dandang ya magicom. Anjasmara Ari Asmarandono. Mami Ai. Ngene nek cara mriko tanan sarone melu ya tong tong ngindel mboten. Cara etan. Nggih monggo lek dipun ngoten mboten Saroni nek napa-napa. disaroni monggo. Sing ning nong lho. Lanjut. Mas mirahku Sinden-sinden kuwi mbok duwe rasa tertarik, gumun apa piye ngono lho. Embung. Lah ora aja. mboten salah. Tasih mutan nurung layon. Lah iya. Aneng kutha Prabalingga Prabalingga apa Prabarini? Prabalingga. perang tanding lan urubismo Sok minak jinggo. karya mukti wong ayu Alah dirungokno
Sing inuk ya sing ngemik kuwi ya. Lah niku kan biasane uri-uri putrane ngoten niku to Pak Igin. Nah. Pun kakang pamit Hebat. Wonten kathah Om, wonten Malangan wonten, Cengkok, Bangkalan, Burneh nggih wonten. Wah, mengke lah lek tanggapan derek jenengan melih nggih. Nggih, mengke digarapke Jawa Timuran. Oh siap. Nggih. Cengkoke Bangkalan sok digarap meneh nggih. Nggih, siap. Niki langsung mawon sambel kemangi. Oh, cocok ini album sing marake tenar Mbak Proborini. Alhamdulillah. Gara-gara ini penyanyi originalnya aja. Oh, ciptaane almarhum Cak Supali. Oh, Cak Supali. Nggih, Cak Supali. Cak Supali. Oh. Sambel kemangi menika? Nggih. Cak Supali. Cak Supali almarhum. Pasangane bapak niku. Riyen. Riyen lah nggih. Nggih, ten Ludruk Karya Budaya. Budaya. Ana Cak Supali, Cak Tawar. Cak Tawar, Cak Kuprit. Cak Kuprit nggih, Agus Kuprit nggih. Nggih, pun tuwek-tuwek niku. Oh, Jakung, dagelan kakung. Neng kesenian ludruk wonten Jawa Timur tasih gesang. Tesih Alhamdulillah. rame oh menika sak menika nggih. Alhamdulillah. Banci tok. Cilik yo. Wah, Julang kok dadi bintang tamu ning ludruk mesti senenge ra karuan. Aku Nek Mas Julang niku gadah ketoprak, Mbak. Oh, ketoprak nggih. Oh, nggih. Kula Lho, ludruk nggih, Pak D ketoprak. Nggih, lan daya niki nggih gadah ketoprak Napa, Mas tapi Dai? teng gerobak. Dodol lho. Lontong. Nggih. Monggo. Channel YouTube tasih urip nggih, Mbak Probo. Tesih. Oh. Napa judule channel-e? Probo Channel kali Probi Official. Oh, Probo Channel kali Probi Nggih. Official. Probo Channel menika damel ngevlog Nggih. sehari-hari. Probi Official damel musik. Oh, nggih. Alhamdulillah. Kula nggih subscribe kok biyen enten acara Nggih to. Q&A. Nggih, Question Q&A. and answer. Nggih. Tak simak biyen pas zaman corona ya ora ono kegiatan apa-apa aja. Nggih, bener kok. Dolanan Niki. HP, Nggih, Dolanan nggih. YouTube mawon. Ayo, Mbak. liwatan corona wis alhamdulillah pun. Aku yang biyen pas corona ya dolananku mung loro. napa menika? Siji YouTube, sijine bojoku tak. Nggih, rata-rata niku Pak. Kula ngrepe dolanan ra oleh. Channelmu apa, Jo? Jolan. Channel wah niki pun mboten kurusan Pak soalnya time kula udah lunga kabeh. Time wong pira kok dulu kowe? Yang tiga, Weh, sing siji saniki teng luar negeri, sing loro gak mudeng apa-apa. Dadi niki ora kopen. Sementara nanti bikin lagi. Oh iya, apik kuwi malah nunut channel kowe malah sponsor. Kula kan pun nunut channel jenengan. Ayo. Nggih. Ki mau sambel kemangi. Ana sing nyuwun aja dibanding-banding. Nggih. Mbak Lati Andri. Nggih. Coba rame-rame Mbak Yosi ngajak sapa Mbak Yosi? Aja dibanding-bandingke. Nggih. Karo Ida Lala ya api, karo iki apik kabeh sing penting Bu Yuyun pinarak mawon nggih. Mboten derek seneng. Senengane ngenang ngene ngenang ngene. Usul-usul. Nggih. Iya, ayo karo Mbak Ida ya ora apa. Moga-moga berdua Ida Lala ya. Aja dibandingke guys. Heeh, aja dibanding-bandingke. Muga-muga sik kelingan ya. Ini lagu tahun 1340. 1340 Pak niki. Nggih. Cepatno Wong catatan. kok ngene kok Dibanding-bandingke. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Bandingke. Iya to. Mamah galak. Piye anak kletek kok piye? Mamah ki galak ya Pak, ya anu om. Om. Iya. Ki kayak kaya ngono jare iya wis lah ben aku ngalah. Galak ke yo mergo keadaan. Iya. Tomo. Yo biasane ke yo ora kok. Gak. Awas ini lembahan, lembah mana lemah lembut dan tidak sombong. kowe lemah apa, Jo? Kowe lemah apa, Jo? Kula lemah tok, Mas. Ayo aja dibanding-bandingke. Ayo, Jo. Aja dibanding-bandingke Mbak Lati Andri. Jalala. Ya. Dados. Iya sih dia. Sampun Luar Bapak. biasa. Iki ampuhe gamelan, Jo.
Jih, Ora nganggo orkes iso, Jeng. keaduan iku mirip wah musik istana. Lho kene iki ana istana campur sari lho. Nggone Indra. Nggih. Kuwi nek telake ora dhuwur lho. Pokoke rata-rata iku latihane karo ngujar-ujari wong niku walah. Nadane soalnya kudu dhuwur Pak iki. Heeh. Coba Mbak Lila karo Putri, nyanyi lagune Bapak Sigit. Weh cocok. Iya. Ngono. Ya ingkang pundi niki Pak Igit karya panjenengan Sayangku. lah pas sayangku my love. Katresnanku kemawon pripun? Sayangku kuwi apal ora? Kula apal. Yo sayangku wae. Putri sing dereng. Putri dereng. Dereng, Pak. Mei apal sayangku. Oh dereng, ya wis aja diapalke. Nek ngono. Ya wis nek ngono cucak rawa. Niki nuwun sewu Mbak Ima kali Mbak ini apal. Ojo, Ima itu duetnya sama saya lagunya ngampet kangen dia. Alah ora usah tuwekan bareng ngacung-ngacung. Ngampet napa Bu Eni mau ngampet napa? Ngampet nguyuh dekne. Oh. Yang. Wis tak tebas ngono kok iso. Sabar. Masih ditenggani Pak Edeli, Wonocolo. Sih. Wonocolo. Sok ben awake dhewe dolan rono aja. Cocok mriko Pak. Wus Golek lengo. Iki kapan-kapan dolan kene Kang Undlup ape panen kul. Oh iya gene Mas Undlup, sok ben karo Awang bareng sok ben wis kencan karo Awang. Ji. Piknik ning Gunung Pringgondani. Sadurunge munggah lawu latihan cendhek-cendhekan sik ning Pringgondani. Aku mono pengalamanku munggah gunung wis akeh. Lawu wis tak unggahi. Merbabu. Argo wis. Ndek iki ning gunung ndi? Mario. Deles ndek iki. Oh, Congol, Gunung Congol. Dieng. Dieng wis. Heeh. Kae pokoke tak anggap gunung ngono wae ndek iki. Katresnanku nggih. Nggih. Sapa ngerti ku lagune apik terus dilebokke YouTube Mbak Proborini. Nggih, sae. Kula dijak rekaman nggih, Mbak nggih. Nanti wah. Oh iya. Semangati ADM ke lho. Ayo Tri, ayolah. Katresnanku. Nah, ini karya saya tahun 2000. Pinten Pak iki? 12, 2006, 5 nek ora 6. Bapak saya SD, Pak. Oh, wis SD yo. Baru masuk CSD SD. cek goblok, atus kali padas senengan. 2006 ya, 2006. Lawas lagu ini berarti ya. Digarap dangdut. Aya. Yes. Ayo. Lila Putri. Wow. Nganu nduk Putri sing cakepane. Sing bait terakhir. Baik terakhir. Kabeh mau lakonku nadyan ora nanging. Kan omongane Banowati. Nadyan abot iki Banowati ini mengisahkan cinta segitiga Banowati Permadi karo Kurupati. Oh, bertiga. Oke. Alhamdulillah sedaya pun diaturke, alhamdulillah. Engko bengi ning ndi Jo kowe? Mengke dalu kula wonten pati lagi. Wah, ya mah. Ya wis ora usah melu aku. Nggih. Sirku tak Sherlock hubungi ono percil barang. Nggih. Pamari tebih tur nembe. Ora usah. Kula usahakan, Pak. Nggih, kapan-kapan mawon. Oh, nggih. Sesuk niku full dari pagi. Oh, nduk Mei ya urung ya karo Jenita kan. Kita saya kena coba ya, Mi. Kene Mei. Tak kira coba wis pas wis bar malah isih kena ya, Mi. Kene mau ora embe grempiang ngono Gus. Kene. Diet. Aku wis coba diet ya, Pak. Liyane ki jareke ubet pindho ke kok mau pisan tok ngono. Terakhir sedenge samenten Iya, kok. ora apa-apa. Sesuk disembung neh. Nah, iki genduk ya JNT Oh, iya. nggih. Kaya koma nol.
Kayak koma 0 ning Cepu ke ana 0. Napa? Kayak ning Cepu ana to taman 0 koma we. Apa kuwi? 0, kilometer. Buyune tau ning gone 0 kilometer kok. Awakmu ora tau. Lagune runtah ya. Oke. Nduk Jenita mboten ngantuk ngene Nduk. Mboten. Ngoten iki sesuk nggih sekolah. Nggih. Wah hebat. Bolos bae, bolos. Sekolah. Ojo sekolah. Ngantuke sesuk mawon nggih kali sekolah. Sing penting sekolah. Ngoten mau melu Pak Sigit bar limbukan medun sik nggih rapopo jane sampean. Ngoten iki sok ben. Ajar kendel Pak Igit. Sing penting sekolah sik. Nah. Penak bolos. Ah, Mei, ojo kaya ngono. Mei. Kowe berarti kuliahmu bolos terus no, Mei? Iya. Yang penting absen sama tugasnya. Oh. Ya kadang kan masuk, Pak. Oh, iya. Kadang nggih titip nggih. Berarti ini Jenita itu 6 tahun lagi kamu udah kuliah ya, Duk? Nggih, insyaallah. Wes. Iki. Apik iso ben 6 taune wis gemblengane wis dadi. Calon dosen iki, Jo. Weh. Cita-citane dosen. Amin. Muga-muga kasempatan dadi dosen. Sampeyan titip putune Jolang ya nek kuliah. Dosen sekolahan apa ngedose sasen-sasen, Nduk? Kampus. Kok sekolah. Kampus Pak Jolang. Aku ora tau rono ape njukuk es loro kawanan es entek kok itu. Mbak Mei sudah siap? Sudah, Pak. Nah, iki Mei Anggara, vokalis campur sari kembang bureh. Pun dipecat kula, Pak. Wis dipecat. Kowe iki cakepanmu kok gawe dhewe dadi terus doyi iki wong tertib. Kalimat sing ora tepat dekne wis piye iki terus disingkir. Pecat kaji. Mesti akeh mau tambahi halah heleh ngono ki. Ayo coba runtah Mbak Jenita dan Mbak Mei dados. Jenita, Mei Anggara, Dalam. goyang. Jenita apik ayo. Pokoknya sampe nek sekolah terusan kuliah. Pokoke matur Pak Sigit tak kuliahke sampean. Oh. Seneng aku ngerti cah pinter-pinter ngene iki. Nggih, Pak Igit. Heeh. Nggih dititip-titip ke mriku. Iya, kuwi hafal apa kuwi runtah barang. Oh, tenanan. So karek ngapal. Pokoke dadi dosen terus sampean dadi rektor nggih. Nah. Mergo apa tak kuliahke engko sampean Pak Sigit titip putune Pak Sigit tak kuliahke ning kampusmu. Heeh. Kan iki jejak digitalnya ono. Aku mbiyen pas kelas 6 SD iki main karo Pak Sigit, karo Mbak Probo, karo almarhum Jolang barang nek. Lah wis tuwek ojo dadi rektor ojo. Nggih. Oh, kowe ora. Angger tiba aku nek almarhum. Nggih, pokoke ditampa mawon sing penting nggih seger waras. Amin. Sukses aja lali sing almarhum nggih, Nduk. Sampeyan kirim Al-Fatihah lho. Kowe karo iki lho. Oh, wis muni nggih ayem jo nyicil ayem jo ono sing Al-Fatihah kowe. Titeni anggere bodoni tak parani ngono. Engko mau bacake surat Gaden. Nggih. Surat Gaden. Nah, sampeyan iki ono Mas Awang, sindene ya iki, ngono. Iki bapake ya koordinator pengrafit. Wah, Sampeyan nek surat teng dalan Pak Sigit, dolan teng Pak Sigit nggih. Dereng ngerti Pak Sigit to? Lah dolan nggo kebaya karo mungkin. Si ente. Dalange Mas Catur saking Jogja. Mas Catur Kutha Kurting ya. Kok kutha Kurting? Sale. Mboten. Jogja ta? Jogja. Tak kira Catur Sale. Sumben teko lho Jo 10 Agustus. Oh nggih, menawi mungkin anu kula usahakan baik si Sherlock nggih. Aku ora bayangno ente gade dadi sinden, dadi dosen, dadi rektor, Bu Eni iki ya dijak nyinden raket tangan tat ngentut tok nggih. Wis Sampeyan putune Bu Eni bareng ditene. Ji. Awake dhewe wong tuwa iku napakke anak putu. Bapak ki mapakke
nindakake. Mula gamelanku sing apik dijaluk anakku tak wenehke nyoh wonten. Nggih wong anake kok jaluk tanggane nggih tak kukuwi ya. Nggih Pak Ikit pokoke berkah sedaya. Mbak Prabu matur nuwun Mbak Prabu. Ngapunten nek kula sak kanca nuwun sewu. Nggih kaya ngeten kanca-kanca Cakraning Rat. Sami-sami Om, kula nggih matur sembah nuwun sampun nimbali kula gabung Cakra Birawa. Cakraning Rat. Cakraning Rat Cakra Birawa iki bangkrut. Cakraning Rat. Cakraning Rat kula suweneng. Ampun pisan-pisan lho lek ngundang terus lho. Tanggal 6 September dipundhiri positif. Ngapunten mboten saged. Mboten saged. Iki pun acara teng pusat. Hari jadi Tulungagung tanggal piro ya tumbuki mau mesti telepon nggih. Nggih, ndang lho niki. Mriko diundur ampun. Nggih nek Ngapunten nggih Om, kula mbok menawi wonten kata-kata sing mboten pantes, nggih ngeten iki entene Probo. malah seneng lho seneng. Nggih alhamdulillah apa ana nggih. Sok ben kasar mulih mboten napa julang jenengan jotos mungkin ini Oh, kan amal mula. Siap, niki wau tesih perkenalan. Dadosnya biasa kula maine. Nanti tak sutradari menjadi pasangan sing ideal. Siap nggih Pak. Pokoke siap, kepin nggih. jotos-jotos kepin bacok-bacok ngoten mawon nggih. Inilah bintang tamu pantura masa depan sing arep kondang ya Julang Proborini. Amin ya Allah, amin ya Allah. Kita sama-sama single. Ngawur Mbak Probo wis kagungan putra. Maksudnya single nek lawak iku mari-mari kan ora nggowo kanca. Nah bener. Pak Penak. D pun dipangestuni Om Ikit lho nggih. Jenengan diawet-awetno umure. Iya tak irite ambekanku. Coba bayangkan bintang tamu kan kelompok ning kidul to. Ji. Antara Surabaya, Lamongan, Tuban, Rembang, Pati, Kudus, Demak, Semarang isih kosong, Bro. Oh nggih. Weh, lah ini orang mau kukut. Peluang. Iya. Kira awake dhewe iki ijen-ijen lah kendel kok ya. Nggih matur nuwun Nggih. nggih Om Ikit. Sembah nuwun. Salam kagem Bapak nggih. Salam kagem Siap, Bapak. kapan-kapan panggih melih. Jeng ben kula suwan mriku latihan dalang Jawa Timuran. Siap. Bapake dalang lho, Jo. Nggih. Nggih. Cek dongan. Jigdongan. Kula nggih duwe wayang jigdong tak kari latihan mriku. Oh, Nduk nggih. Jenita latihan dalang yo, Nduk yo. Aku tak ajari Pak Sigit yo. Dalang putri dari Begadon. Nah. Siap. Wayang kancil sik, Nduk. Oh, bahasa Indonesia. Ji. Sok ben julang dedekke garangane. Lah. Ambekan karo Mas Tri. Pentaske ning sekolahan perpisahan aja nyinden. Saya dalang Pak Guru. Oh, wayang kancil. Iya. Nggih nderekaken. Nggih. Matur nuwun. Mugi-mugi saged dados srana panglipur kanca-kanca Sigit channel sedaya. Nggih sembah nuwun. Awake dhewe ndereke Ndara Janaka sowan ana ngarsane Began Bima Suci lho kok. Ngono malah awake dhewe njaba piye.